Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat-sehat ya dulur-dulur kabeh. Alhamdulillah sehat. Sing penting niku sehat kuwi golek apa-apa iku gampang. Cewek gogor pancen pinter-pinter ndelok ludruk sendepel pager. Dijejeri arek lanang gayane gemeter bareng krasa anget kok kier-kier. Aja mangkelan iku cuma guyonan. Bengi aku tanggapan lumayan meneh kene gawe bayar bang mekar. Pinara ingkang skeco mirsani karya baru Mojokerto. Bengi iki ana acara sedekah bumi. Acara iki wis dadi tradisi. Mulane ayo tetep diuri supaya sedekah bumi tetep ana sing ngarani jarene iki luwat desa iki mono tinggalane leluhur itu. Mulane saben taun mesti diadakno supaya anak cucu ngerti iki mono budaya. Tujuane cuma siji bersyukur
dadekno guyub rukun lan duweni jati diri nyambut gawe gak ono eleke pokok gak pepine barange tanggane tapi sing penting ono hasile aku nyoba buka warung dodol pecel lele suwe-suwe aku kerasa dhewe dodol pecel lele gak ono batine mergo saiki lelene larang regane luwe enak aku yo ternak dhewe aku gawe blumbang ombo tur gede tak cemplungi bebek iwak lele oleh telung bulan lelene wis gede-gede aku jagor tak entas dhewe bojoku melok jegor mereka seneng atine ndelok lelene lah yo gede-gede graya-graya diprekes dikira iwak lele aku jerit keliru leleku dhewe aku mercing-mercing saking lorone bareng tak delok kok metu getene mergo waktu diprekes kene kukune boleh seminggu gak kene tak gawe pancen wong nyambut gawe niku napa mawon pokoke temen insyaallah dadi sandang pangan napa mawon lah wis pokoke napa niku temen jujur insyaallah barokah tani-tani sing temenan dagang-dagang sing temenan pegawai negeri sing temenan masih kaya kula nglodro teng jiwa seni sebagai pelaku seni nggih kula temeni insyaallah dadi pangan lah wong nyambut gawe niku lak golek duit DUIT doa usaha iman dan takwa nyambut gawe napa mawon nek didasari ibadah insyaallah barokah lah kaya bengi niki ngeten iki pun jenenge amal tiyang Bogor mriki niku lho ngeten iki lho lumayan kan jenenge amal wong amal iku dalane dhewe-dhewe macem-macem tangga kesusahan ditolong dibantu amal masjid dorong dadi disumbang semen amal lah tiyang Bogor amal liwat tontonan ngetokno dhuwit puluhan juta nanggap lodro karya baru lho ngeten iki ganjarane gede lho mboten tiyang niku tok kula tok UMKM wong dodolan oleh kaya kabeh lho kula nggih oleh kaya lumayan kan niki jenenge amal insyaallah mantun diselameti desane Pak Lurah sak perangkate kabeh wargane kula dongaaken awake sehat walafiat rezekine tambah kathah hasil bumine tambah melimpah ruah amin lho ngoten sebab napa sampeyan eling-eling kula nek ngaji nika Gus Kiai dawuh titenono donya iki jaman-jaman akhir donya iki wis tuwa kedadean warna-warna akeh prawan dadi rondo akeh rondo sing lairna putra akeh putra sing wani karo wong tuwa akeh wong tuwa sing gak kuat godho ana masjid gak gelem nyoba
Gusti sapa omahe Germa. Dijak salat mesti semoyo. Senengane adu PT totoan dara. Sing meneng berarti rumangsa. Sing guyu berarti kulino. Mboten niku cuma cerita, percaya mboten percaya borong kersa. Sing penting hiburan malam ini meriah. Wong nyambut gawe niku nggih macem-macem nggih. Wong nyambut gawe sing penting niku minangka perjuangan. Perjuangan wong biyen berjuang mboten lali ndonga. Mulane Rhoma Irama menciptakan lagu Perjuangan dan Doa. Niku. Contone kaya niki. Ayo. Ngombe jamu beras kencur. Duwe bojo ceking, enek turu nglendur, duwe bojo lemu. Ngrusakno kasur. Langsung nang Jombang. Ding tok tit tung adong dang tok ding tok tut adong dang tok ding tung turung tung dak dak tu ding tok tak tu dung dung brok. Kaya kendaraan gak wapu wae. Teko iku mbok aja joget po. Kok lak wong Islam sih. Teko iku ora salam. Ngomong sing apik. Nek gak sok ngomong apik lebih baik meneng. Mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sing percaya karo dina akhir lan Gusti Allah nek gak iso ngomong apik luwe becik meneng. Ngomong jare kon meneng. Iya, ngomong-ngomong wong iki nyambut gawe. Blok salam wong padha Islame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Kok matur nuwun tok sih? Ayo. Salam niku ana loro. Ana apa? Ana sing wajib dijawab, ana sing gak wajib dijawab. Kok iso? Sing wajib dijawab kaya ngene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wajib. Wajib dijawab.
Lah ana salam sing gak wajib dijawab. Salam apa? Salame wong nek salat jamaah. Mosok imame assalamualaikum makmume waalaikumsalam. Ya gak ono. Ya gak ono. Iya. Lah masa ana manehan niku kula salam sing gak kena dijawab. Ya ya apa? Ono, lah kuburan. Nang kuburan. Nang kuburan aja ono assalamualaikum sapa sing jawab pemate. Lho, Oh, kaji goblok. lho kon yo ngaji lho. Lah ya padha goblok iki. Oh, wong paling berarti ngajimu iku kurang jero. Ora jero apane wingi aku ngaji jero keceplok sumur. Wong mati. Iku urip, Nek. Kok iso urip iki lho? Ana jero kuburan iku urip. Gare sapa urip, barang mati kok urip iki lho. Kan tak kandhani. Nek wis ana jero kuburan iku urip. Kok iso aran urip? Nek mati. Mati. Sapa mayit? Nah. Mayite teko wis. Lho, mayit. Mati ya. Iya. Wis disuceni mayite. Mayite. Wis disolati mayite. Mayite. Wis dimakamno dikubur mayite. Mayite. Tapi nek dikai patok, iku urip. Kok iso urip? Mane. Kuburane Jonet endi? Jonet matamu kono. Wong kancane wis dimate-matekno iki lho. Iya to, mosok kuburane mayit endi? Iya. Ya gak ono. Tapi nek dikai patok, dikai tenger. Iya. Kuburane si Dadak si Waru sing endi? Mesti ono. Iku urip cuma seje alami. Kuwi jenenge lek situ. Iya. Lah nek kewan lah ya akeh jenenge. Kewan. Iya. Nek urip, jenenge akeh. oh nek urip iki. Wis situ ta ya. Wong mamane mati mayit lah ngono. Ah nek wong dibadekno kewan. Kewan. Iya. Nek kewan. Urip jenenge situ. Wis situ. Nek mati akeh. Umpamane menungso mati. Mati wis situ mayit tok. Iya. Nah nek kewan nek mati akeh jenenge. Contone Kaya pitik ya. Ayam keprek. Iya. Ayam panggang. Iya. Ayam soto. Akeh tunggale. Ayam meluduk. Ngono Ya. Mulane seje-seje. Iku jenenge menungso. Menungso urip iku. Iya. Gus, iki desa ndi Gus? Gogor ya. Meriah ya. Ya meriah. Ndi mang ampere mang gunungan wis dipurak paling ya. Lho. Hasil bumine melimpah ruah. Syukur. Bersyukur marang sing kuwasa. Dadi ana hasil teko nggone Tegalan. Digawe kaya ngene iki, ge meriah-meriah kene. Iki mang opo dicentelno iki? Dicentelno wis entek kabeh ya. Heeh. Dagelane gak kuman belas. Lah kare sing mlorok iki opo iki? Amloro. Lah iki bentar iki. Kon iku kojol takoni. Lah kuwi takon awakmu kok. Iki mono jenenge lampu. Walah iki jenenge lampu ta. Oh iya, lampu kok sok bentar sok urip ya apa sih, Gus? Ya apa sih arek iki rek? Kon tau sekolah apa gak? Lah iki takon awakmu kok sok medeng iki lho. Lho, kon kok mori-mori. Ya kok mori-mori ngono gak iki takon awakmu. Innallaha ma'as-sabirin. Gak ngurusi biru nyurusi lampu matamu. Iki jenenge lampu anane moro. Mergo ana setrume. Oh, dadi anane moro apa ana setrume? Men plus ketemu dadi setrum. Mulane iki anane padang mergo ana setrume. Oh, ana padang ana setrume. Setrume. Oh, iya. Lah terus ana setrume gak iso moro. Gak padang. Apa iku? Lah iku sound system ku delok lho ana setrume ya. Ana setrume. Lah ya tapi gak moro. Ayo ngomong labemu. Iya. Lampu padang mergo ana setrume. Sound system iku ana setrume tapi kok gak padang. Tak takoni maneh. Iya. Apa sebab lampu kok padang? Ayo ngomong cocotmu. Ya ana setrume iku mang. Gak iso. Apa sebabnya lampu kok padang? Kok padang? Anane padang mergo matamu melek. Ayo meremul apa? Goblok ajingi. Lho, tak bales kon. Apa sebabnya banyu laut iku kok asin? Lho, jane wong laut iku jane asin, Gus. Ya iya nek sambel ya pedes. Gak iso. Apa sebabnya banyu laut kok asin? Sebabnya apa kok asin? Mergo kok dilat. Gendeng awak meneh. Lah kok dilat mosok iso ngrasakno asin. Ya kaya ngrasakno manungsa wong dilatan. Laut itu gendeng tak kon. Mulane
iki sok ngrasakno asin mergo kok dilat. Padha karo iki anane padang medhok matamu melek iku mang padha. Ngono. Oh iya. Kok nonton jeng-jeng iki mang lak akeh lho saya kok ono. Ademne dawane. Dawane adem. Oh iya. Apa? Iki Pak Lurah Brayu mantuk kok kene yang Pak Lurah mantan ya mulih mau. Apa iki? Lah iya. Iki jenenge wong nonton, wong mirsani. Wong diae Gus. Lho ya macem-macem. Wong diae. Karya baru nek main kan fan-e kan akeh. Iya. Iya kan? Iya. Ya luar daerah akeh. Diae. Lho. Ya macem-macem siji kecamatan. Siji kecamatan. Numpak apa, Gus? Lho nek rene nek wong ado ya numpak mobil. Mobil. Numpak sepeda motor. Nek idak sepeda pancal. Nek wong sekitar kene ya mlaku. Mlaku ya. Apa sebabe nonton lu cukup mlaku? Ayo ngomong cocotmu. Anane nonton lo drop mlaku mergo duwe sikil. Anane nonton lu mlaku duwe sikil. Lah duwe sikil gak iso mlaku. Apa iki? Lah iku meja kursi. Ayo ngomong labemu. Iki lek diorek-orek ambek ibu ya. Ayo. Iya. Anane iku gak iso mlaku. Iya. Mergo iku ana sikile gak iso mlaku iku benda mati. Benda mati. Iya. Lah terus motor benda mati. Benda mati gak iso mlaku. Ayo ngomong cocotmu. Anane mobil iku benda mati iso mlaku, sok mlayu. Mergo ana mesine. Ana mesine gak iso mlaku. Apa iku? Lah mesin jahit. Ayo ngomong lambemu. Tapi nek dipancal mubeng. Dipancal mubeng aku nyata teko tanggapan bojoku tak pancal meteng. Iku ngono. Oh iya. Wah, makiti wah, paling ngebel genggek. Waalaikumsalam. Iya, Pak. Aduh. Nggih, Gus. Nggih, wonten gogor menika. Madu reksa. Nggih. Nggih acara Sekabumi nggih. Nggih. Pripun? Kula benjing menghadap Bapak. Jam pinten, Pak? Oh, jam 09.00. Nggih. Insyaallah kula benjing sowan teng daleme Bapak. Nggih. Teng kantor napa? Oh, nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Waalaikumsalam. Sapa, Gus? Gus Bara, Bupati Mojokerto. Lah, kok iki kok guyu? Kok iki kok bere bupati nyebel dagelan. Kok iki lho? Mbok turu-turu bae. Wong nyatane kok. Gus. Kok niku lha apa kok niku? HP jadul nih. Sing penting mbok HP-ne. Lah sing dadi sing penting lah regane. Piro nek nemu kok. Nemu ae pamer. Iku dudu Android, kakek digeser. Sing geser sapa? Lah iku ngene. Ngusape bleduk kok. Kok iso kok unyet iku lho. Oh, mari tau nek krasa metu-metu dhewe sih Gus. Gus. Wayune nek kene yo wong adus, Gus. Adus kok wayune kok wedok iki lho, Dron. Di sini. Lho wis mentas. Wong kaono mentas. Mang. Telepon. Oh iya. Heeh. Oh. Wah, kalau ngawur ae kok. Aja, engko kae. Engko kae nek wis mulih. Ya. Apa? Wah, kalau akeh wong kok tak sayang karo ngawur ae. Ya engko kae nek mulih engko kae. Apa? Sak njaluk sayang, Gus. Nek tak sayangi, Gus, Lho, tak sayang ya. Apa ya ketok? Tak sayang. Teko sapa iki? Teko Tuti. Tuti sapa sini? Tuti sing arek untune metu titik iki lho. Iya. Halo. Melo-melo. Ya. Meneh. Walah. Aku isih pentas kan mesti ganggu ae sih. Waduh. Ya meneh. Lah sapa, Gus? Makmu. Makmu. Gus, malah minta 1000 nih, Gus. Kok bebel awakmu. Aku lali yo gak tau
cerita kon yo. Iya. Waktu Jumat lagi aku nak kuburan. Nyekar. Iya. Wis setengah 6 repet-repet gak ono wong yo nek. Oh iya. Makmu biyen sik uripe lak senengane. Senenge ke HP. Gulingan HP ya. Iya. Aku mlebu kuburan. Heeh. Dadak makmu iku longgo nduk mesan. Mesan. Iya. Lili, kok lak makne jone tak wis mati sih. Heeh. Aku manek-manekno tak parani. Iya. Ambek nyekel HP. Iya senengane HP. Emak, aku yang ngomong, Emak, sampean lak wis mati sih, Mak. Kok sampean ono njaba lapo? Walah Gus, aku ngebel nduk jero gak ono sinyal. Mulane metu makmu. Yo kuburan cara sinyal iki lho. Lho Gus. Oh. Si Gus meneng sok jeraman Gus. Halo. Pak Radu kok. Halo. Iya apa? Wah, lakon balik-balik yo duwe ayo. Sopo? Anakku. Anakmu wedok ya? Wedok yo. Sopo jenenge kok? Ndama. Balik-balik duwe ae kono. Wingi tak kei 6 juta ya kon. Sopo? 6 juta kok lho bengi iki mangan dingoni wong gobor. Iya, meneh nang dingone pemusikan meneh. Oh iya, apa mobil? Silakan aja, Bos. Gak apa-apa, Kak. Aja digono randu, entek tambane yo ngono. Oh, iya. Yo, Gus. Apa? Anakku njaluk omong karo anakmu. Oh, Denis. Iya. Tak beli sih. Belen. Halo. Denis. Iki lho anake Pak Lejone. Mbak Dama. Iya kepengin ngomong-ngomongan ambek kon. Oh, iya. Sing kene. Cek omong-omongan dhewe aja ganggu ya. Cek omong-omongan dhewe. Aja ganggu. Kok iki apa sih kok dengke iku? Gus, anakku wedok lho. Terus ditindi anakmu lan kok nek meteng tanggung jawab pokoknya. Wong gape kok iso meteng kon niku. Oret. Sing durung paham-pahamno. Ya iki gambare Sarep tambak oso. Kecil rabat kawat. Jibir rabat kawat. Tung wetan Sarep mateni yuyu. Masa lu? Iya, sapa gelem dipateni? Tung kulon Sarep ngobong. Amin. Oma sapa arek dobong? Saking bingunge pikire Sarip, mlaku karo nonton Kiri. sapi ngono. Sapine sapa nonton? Dadak begundale londo. Lurah noto kate nyekel Sarip. Tapi Sarip gak bingung. Sarip dia pemuda sejati, yaiku wong tuane Sarip. Sarip boleh njaluk tulung nang nggone. Mbak. Mbokku ora. Sementara gawakmu. Aku ta. Yo. Dadi mbokne. sing dadi mbokne kone. Oh, alang anakku misake.
Kok mek sakit lho. Sarip. Sarip. Salah-salah rambut urip pameni urip pamenengan. Kringet cerewesan ana pari gawe apa ngarepe mbok. Mbok, aku duduk lurah nata, Mbok. Terus kok dibro Aku dituduh nyolong. Oh ala. Padahal aku lah gak tau nyolong sih, Mbok. Ning kon anake mbok. Ya talale wis tak tulungi ya. Aku jauh tolong ya, Mbok. Oh, sini cara keburi. Engko jero genu. Enak biar sono kon. Otok. Teke. Otok. Teke. Kotok-kotok. Yuk, Nggih. panggen bare aku. Mboten Sopo? Agus. Loh. Aku lurah noto lurah gedangan. Walah jenengan namane Gus Lurah. Ya. Sampeyan dalu-dalu teng griya kula kajeng kendak kula ta. Aku rene iki ana perlune. Lho apa? Goleki anak riko sing jenenge Sarip. Walah ngapunten sing kathah kok mboten ate wangsul. Saklebatan mlebu nang jero omah iki. Sane niku wau timan. Aja mbuju. Mboten. Timan iku ireng. Nggih, niku kena jeneng lampu dadi rada kuning. Ndi Sarip? Mboten nate mantuk kok. Aja mbujuke aku lho ya, Pak. Sing bujui sapa? Kamu kok Aku wis kadung muring-muring lho, gak ketok setan kon. Iya, setan mereka ketok, aku dhewe yo gak ketok. Iya. Kena tuwe tak eling lho. Iya. Sarip ana omah apa? Kamu oleh kamu tendeng. Ora disentak. Kamu oleh. Kamu oleh. Selamat tanemu godone malaikat iki, Mang. Critane ngono. Wis critane ngono apa kok gepuki ku? Wis. Dadi aku sing dadi Sarip. Yo, Sarip. Kok aku? Oh, ora. Yo wis, aku. Berarti aku mbokne. Yo, hei. Ana Sarip kok ember. Sarip pagi. Sing bergas ngono. Sirap. Hei, ngomong. Lu sirap iki gak ngomong. Lho, masih mari sirep ore. Sirep iku gamelane. Dialogmu apa? Ngomong. Wes. Sirap. Mengi yang lodro. Ini mah gak perlu padi. Sini ra ngombe obat dhisik ah. Kok iso kenak ngono. Sarip. Tambah kriyan. Tambah oso. Kadoan sedana kriyan iki. Cung kidul Sarip ngobong omah. Lurah nata begundale londo, dole lakune Sarip wong kaya aku tangih lamunta. Culur Sarip mateni wong. Oh. Jelas londo dole lakune Sarip nek kecekel jelas temekane pati. Dupi Sarip gak kewan akal. Mulih njaluk turu, Mbok. Kok ana riko Sarip sing teko, Mbok? Sop iki? Buntut. Sop Lodek. sapa iki? Oh. Wah, Sarip nang ndi enak kon samulan gak mulih. Nang randu. Mbok iku kangen ambek kon. Mbok, Lah kon kok menggos iku ana apa, Nak? dinane iki aku didolaki Lurah Noto
bundane londo. Terus Aku diarani maling, diarani nyolong. Aku mulai njaluk tulung penombo. walah, Cung, tak kandhani bapakmu biyen aku gak tau ndedet anak kok nyolong. Ngono. Lah kok kon didakwa nyolong, kon nyolong apa nah? Aku wong aku iki nemu takar kok. Terus Lah kaya ngono katut sak sapine. iku jenenge nyolong, Bocluk. Tak katut teh. Wis, tulung ngono, Mbok. Wis, aja kuwatir, singidana nang centong nah. Iya. Aja ado-ado ya. Ya. Walah. Ya aku pantut tapi. Kecure mau patengku sopenet nek. Menyo. Aja ado-ado ya. Nah. Oh, nek iki temenan iki panjenengan. Nek. Nek iku mang temenan kan. Betah-betahno nak. Mbak, Nggih, panggil Riko karo. kula kok kesupen. Aku Lurah Noto. Walah Gus Lurah, enten gawene napa Gus? Aku ndoleki anakmu sing jenenge Sarip. 2 minggu, 3 minggu, sabulan mboten wangsul. Mbak, Nggih, peno nek tak takoni sing bloko suto ae. nggih. Nek ana ngomong ngono, Saestu mboten wangsul sabulan Gus Lurah. ngene lho, Mbak. Riko nek jujur karo aku. Omah Riko tak bangun. Pajeke tambah kata bayarani. Tak tarik. Nek perlu Riko tak kei duit. Kula pun balak-balik sanjang kalian sampean. Nek pajeke tanggak, Tanggak lho. pajeke tambah niku adik kula sing bayar. Sanes kula nek padosi Sarip mboten enten saestu mboten enten. Pean nek ndudono Sarip swarga urip Riko, tapi nek gak gelem ndudono Sarip, Riko tak gebuki kaya Raja Kaya. Pilih duit, omah tak gawe. Nek kula mboten ndudukaken Sarip, Tak gepuki. nek kula ndudukaken Omah tak bangun, tak kei duit pisan Riko. saestu to. Lho iya gak tau becak. Dados kula niki nek mboten ngaku, sampean gepuki. Tak gepuki nek perlu tak go. Nek kula ngaku sampean kei dhuwit bangunaken omah. Walah, Gus Lurah niki lho, Gus. Terus lo tak bebang bathukmu kok, Nduk. Akeh peputu mong. Ceritane ngono. Banyak cerita masa ngarep at giyapu saya buri giyapu maneh. Iki jane dadi apa sih? Saya yang menjadi Lurah Noto. Kok niki? Aku kok nek. Kok Oh, Jogen. aku gak dosa gak perkara diuber-uber lurah napa karo Ndara Londo. Oh, iya. Lah awakmu perkarane apa nek? Aku didakwa maling. Lho. Wis ngene ae. Lurah Noto iku bener jagoan. Tapi aku ya pendekar, Loh, senajan kena wedok. Biyen ya pendekar. Ambek bapak biyen ya pendekar. Ya aja kuwatir. Mulane aja wedi-wedi mbok. Pokoke Lurah Noto rene penangga pacul. Nek perlu tak pacule cocote. Aku tak nggawa celurit. Rene Dikayo. ditabur. Hei. Ayo. Lurahe metu wo. Lurahe. Lurahe gak metu. Lah lapo? Lurahe nontok lodruk. Lah iku. Kok ono cerita cokret. Enggak melu dulu sing temenan lakoni ku nek latihan. Jadi belajar iku mah. Iya tapi proses. Terus sing akhire Nanti. kalau punyane mang jarane wong cari permintaan jaluan baru gawe ndak masalah. Oh, iya. Jadi panitia cerita lodruk ya permintaan, cerita dagelan ya permintaan. Aku tak boleh kita rujuk ke pasar. Oh, iya. Temenan apa niku? Hei, Aku gak percaya. Model Gak koyo- tau tumun jone diruncak-runcung mek bojone. model itu nek ana konco ngomong. Ngene mang bel aku, Gus. Ayo ngopi. Lho. Nyatane Nek ketekan konco iki. jone iku suami takut istri. Oh, suami-suami takut istri. Takut istri ya jone iku. Dan Kowe gak ngono. percaya? Ya. Ayo didelok nang omahe. Ya, ayo. Ayo. Ayo.
Thank